Sorake sentamane.
Sendang Matahari, ini ampun, banyu, mulang,
segera lepas Brahma Warastro kememeng marek nanggane Rajamala remuk rempu remuk rempu adon dadi rempon tetumbale Pandhawa. Kowe bakal bisa leladi kelawan aku ngono.
ora keu lungo. Tung hang terang hamong, namun malam hari di Oh, my God.
Pranoto, Pendowo, Sinipan, Ono Wirodo.